besok gedene tembe mburine. Tembe. Tembe mburine. Besok iso dadi apa biayi sing apa tratapan. Sekali lagi. Yo. Asik. Rene mak. Kowe ngale. Hasbuna Allah wa nikmal wakil. Sedulurku aja nganti kliru. Gusti Allah sesembahanku mitah mandangu mulimaku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
iya. Puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat ingkang babar kanugrahan kajiwa kasalira marang aku lawan kowe kabeh ya Mak. Iya Pak. Aku lawan kowe ora kanyono-nyono yen wektu dina iki pinercaya ana ngersane adiku lanang panjenengane Dik Bejo Slamet sekalian garwa. Iya, Mak. Pinaringan dawuh ing supaya ngestreni utawa melu mrihatinake marang anakku lanang Fikri Chandra Pratama ingkang wis kelakon dikitani ngono lho Mak. Kuwi ya prunane dhewe asli dudu wong liya. Mergo adiku panjenengane Dik Bejo Slamet utawa Dik Kijuk iki kagungan putra kakung dikitani banjur ing samengko nggelar kesenian tradisi wayang kulit. Mongko bengi iki aku lawan kowe kapiji ing supaya nggelar wayang wiwit mawawan dening anakmu lanang si Dani Irawan. Oh Dani, iya wis kelakon ngaturke pisungsung mbuh ala mbuh apik niate ora bakal werna-werna mung bakal misungsungake karo pakne cilik syaratane kanggo adine panjenengane anakku si Fikri. Iya dadi bocah sing utama bangun miturut kanggo wong tuwa iso kanggo kebanggaane piyayi sepuh sekarone syukur bagi bisa ngluhurake kula wangsa trah agung ngono ya Pak. Mulane ayo Mak aku lawan kowe sak kanca sowan mrene iki sing baku aku lawan kowe mung uyung-uyung nyengkuyung misungsungake kebisane aku lawan kowe. Aku karo kowe ora perlu dadak mretung kanggo pribadine dhewe sing baku kanca-kanca wis kecukupan kanca-kanca bisa kesampeyan aku lawan kowe mung keri nglungguhi krasa sing jemereng. Iya Pak, ya iki karang sing jenengane aku karo kowe arep nyumbang ya nyumbang apa ora ana sing iso disumbangake kejaba mung melu tirakatan melu prihatin sewengi muga-muga anakku si Fikri Chandra iki mau dadi bocah sing migunani tumraping nusa bangsa lan negara. Iya uga tumraping agama ngono ya Mak. Mongko piyayi kene iki guyub rukun, piyayi kene iki bandol krompol ora nate bedak-bedakake. Iya tur kene iki ya cepak karo perjalanan perekonomian ya apik no. Oh iya ngono. Kisor kuwi enek pasar. Oh iya to Mak. Enek pasar. Dadi roda perekonomian nang kene ya jalan kanthi lancar, kanthi apik. Mongko ya ana papan-papan pasinaon kaya dene TPA ngono kuwi. Oh iya TPA. Kuwi ya TPA sing kena kanggo nggulawentah putra-putra sing supaya ngerti akhlakul karimah, tata krama tumraping karo sakpadaning urip karo wong tuwa wajibe ngabekti ngajeni bisa ing samengko dititipake utawa dipasrahake karo pengasuh TPA supaya ngerti tatanan aturan orang hidup di dunia itu wajib manembah marang Gusti kang gawe urip. Ya bener iki supit kuwi tegese kaya dene ndakake sunahe Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ingkang rikala semana kepareng kaya sing ditindakake para umat muslim. Iya ya kaya mau kuwi kaya dene Idul Adha. Mula aku lawan kowe wajib mengucapkan sugeng Idul Adha kagem para warga masyarakat ing wewengkon Kerangkah Petung kene. Iya ingkang ngrasuk kapitayan muslim. Oh ngono ya Pak. Iya mulane sing baku ayo wektu dina iki aku lawan kowe saya tuwa wajuh
nindakake apa perintahing agama sing kanthi becik, insyaallah yen wong kuwi tewajuh bakal entuk pituduhing Gusti kang hakarya jagat. Ngono mak, TPA ngisor kono jenengane TPA Nurul Huda. Nurul Huda, ya. Wela ngono ya mak. Tur iki bengi iki ora ming cukup aku lawan kowe sakarepe dhewe no. Sowan mrene ya disengkuyung kanca komplit ora ming cukup ning komplit kepara turah. Oh iya, cukup kancane turah. Kancane turah iki rasa tanggung jawabe awak dhewe sowan menyang sedulur kaya kene iki. Sound sisteme apik. Wayange gamelan ora ketang sak rupan-rupane gamelane dhewe. Oh iya, mongko ya kejaba Widawati utawa pesinden cacahe 6 ya ngrawuhke bintang tamu utawa Widawati panjenengane Mbak Elisa Orcarus Alaso lan panjenengane Mbak Anting Lambangsih. Welah, Mbak Elisa wis rawuh. Wis. Matur nuwun wis suwe banget. Antarane ya wis setahun renate dadi siji nang pepanggungan karang piyambake iki saiki jam terbangi luar biasa. Wis ngalor ngidul ngetan ulun tepung gelang. Ya matur nuwun dene wektu dina iki dadi serana tekaning rejeki. Ya dasar piyayine ya apian. Waton iso, waton lega mesti oke ditindaki. Iya, ming sayang iki saiki nek di WA iki cok ora terus bales. Karang ya sibuk kok, heeh. Ora apa-apa sing baku wektu dina iki iso sowan ana ngersane adiku lanang penyanyi Dik Bejo Slamet utawa Dik Kijuk. Uyung-uyung yang kuyung melu mahargiya ya Pak. Yo iki aku karo kowe gurung minangkani panyuwunan layange diwaca mengko sadurunge ngaturke panyuwunan lagon-lagon diaturake gandeng isor kono kuwi TPA. Papan kanggo pamulangan bocah tumuju marang agama suci tegese sinau maca kitab Taman Pendidikan Al-Qur'an. Oh iya, mulane aku karo kowe ngaturke tembangan sing nuansane nuansa agama. Oh iya. Diaturake sithik sadurunge aku lawan kowe sing werna-werna. Ngaturke apa? Gandeng TPA-ne Nurul Huda aku lawan kowe ngaturke pisungsung lelagon kunci surga Miftahul Jannah. Monggo dados. La ilaha illallah Miftahul Jannah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine sadar. La ilaha
ya ya. La ilaha illallah. Risa Ristina. Miftahul Jana. Miftahul Jana. Kunci surga. Luar biasa, tepuk tangan. Jan matur nuwun ya, Mak. Wis pokoke aku lawan kowe sowan mrene iki wis kaya bebasane kaya kebo mulih nyang kandange. Sebabe apa, Mak? Sebabe kene iki nggon brayate dhewe kok. Iki wiwit kene iki tekan pengisor kono ki dudu wong liya kabeh lek-lekne kabeh adi-adine kabeh. Mula nang kene iki mbok ya upama aku ki kurang ngombe ngono aku njipuk dhewe. Iya. Mangan barang ora semang nunggu ditawani, wis teko tanduk dhewe. Oh iya. Mula kanca-kancaku mau nang kene aku ya wis omong karo adikku, penyanyi Dik Bejo, Dik. Kanca-kanca kula niku akeh, mongko drembo-drembo kabeh aku. Le nyembadani ora kira-kira nok. Wah, pokoke kanca-kanca kaya disubya-subya. Le dahar ngenak-nakke tenan. Jikuk lawuh tumpangi sego, dhuwur sego tumpangi lawuh. Isih tumpangi lawuh meneh. Ora apa-apa, pokoke watone niate sedekawan kok. Wilujengan, Mak. Nah, iki aku lho kowe oke lho, Mak. Iki sing jenengane sing do sowan mrene, do ngarep-arep karo penyanyi Mbak Elisa Orcaros Alaso lan panjenengane Mbak Anting Lambangsih. Lah iya. Nek aku iki gumun kok mbasan kowe iki ketekan Mbak Elisa karo Mbak Anting kok saiki salin sloga. Salin sloga piye? Waduh, brengose ditata rajin. Biasane ora tau ngono. Ane ngarepo dicukur rajin kae brengose wong sirahe kaya ngene. Ayo wis ora kacek. Wasem ora. Kuwi mbok ora mirangake karo bapak to ora. Kaya ngene iki wis menciptakan, menelurkan anak-anak penerus bangsa kandhane ora. Oh iya. Yo saiki aku lho kowe ngaturi marang panjenengane Mbak Elisa Orcaros ya Pak ya karo tombo kangen wis suwe banget ora nate kepethuk wis ora tau sak panggung karo Mbak Elisa iki kelakon sepanggung wah iki janjimu ni aku karo kowe ketemu Mbak Elisa ki anjur eling jaman semono lho aku lho kowe iki gulung buming gamelane jeh blek kabeh kae bareng karo Mbak Elisa terus saya laris lho lumpuk-lumpuk tuku gamelan saiki iso merjana kaya ngene
Kaya ngene wae do dicacat kok kowe iki ora. Amen, yoga-yoga nganti kaya do digamelan. Yoga-yoga ming nabuh. Ah iya. Ya coba saiki Mbak Elisa diaturi jumeneng. Dihormati kanthi lagu kesayangane Mbak Elisa. Mawar gunting menggoco. Dados. Oke. Bareng Mbak, bareng. Oke, enggak apa-apa bareng-bareng. Yeah. Sembah nuwun Mbak Anting lenggah dulu. Ya oke. Minta kon ngancani tembang dulu kok iki. Oh iya. Iya pokoke engko titipan sine kamu ya tak oblak-oblak meneh kok ya ora. Met sewu ya iki menang awu aku ngono lho. Kalah dua kowe. Iya. Dari aku dhisik ya Teng. Kowe lingguwa sing jejek, mergane iki mau ya dhisik aku le mangkat ya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng Pak Jumbo. Nggih, wah jan. Kaya rumangsa ngenteni kumambangi watu item sileme prau gabus. Waduh. Kula niku tenan kok janji muni ana dawuh saka sanak sedulur ngersake Mbak Elisa, langsung saya WA Mbak Elisa. Ternyata Mbak Elisa sudah ada job. Duh kacau iki aku. Wah, janan iki alhamdulillah pas pinuju nggon adi kula Dik Bejo Slamet, Mbak Elisa selo. Wah, kula nggih pun kapang sanget sudah rindu sekali. Sampun kangen banget kali Pak Jumbo. Oh iya ta? Lah yo wis pirang-pirang warso. Nggih, hampir 1 tahun. Pinten tahun nggih? Hampir 1 tahun sejak Agustus kok. Iya. Iya, kita main di Semarang bareng. Wah, sampai sekarang baru bisa jadi satu lagi. Kasih kemutan ya. Nggih, wah ora arep lali kok. Sampeyan tetep tak eling-eling. Gedhe lah bola bete karo kula lho sampeyan iki. Nggih mboten, panjenengan itu ya muncul itu memang karena dikersakne carane alam semesta. Nun, apa?
Memang munculnya panjenengan itu dikersake alam semesta, bukan karena kok saya jadi bintang tamu panjenengan moncer niku mboten. Pancen sudah waktunya panjenengan dipercaya masyarakat wonten sekitar untuk jadi dalang yang bisa meneruskan. Nah, ini di waktu yang kayak gini tuh menanggap wayang itu kan susah. Mongko jenengan niku carane ditembung cara sedulur diwehke. Lah niku lho. Lho kanca-kanca tak kanca-kanca tak kudu takon ngrungokke. Mbak Elisa wong sing kondang wae lek ngalembono karo aku kaya ngono. Niki kanca-kanca kula ra diprat-prat to ya. Nah, niku kanca-kanca do nyepeleki kabeh karo aku. Piye to? Nah, mau ora kaya jenengan iki apa wis dadi wis naik daun, betul-betul naik daun, sudah di atas namanya nggih. Ning panjenengan iki karo seniman-seniman cilik tetep ngerangkul. Lah ini. Kula niku rumangsa apa jenenge? Uripnya itu juga dari semua, dari petani, pedogong, wes bakul eyek, opo kabeh sing urunan-urunan itu mboko 80.000, 100.000, mengadakan merti desa, merti dusun. Jadi sak iso-isone, sak saget-sagete kula niku nggih saged melebur itu ke semua model, baik masyarakat ning ya petani tekan menteri iki nek iso. Betul. Wah, niku sing kuwi sing kena dicontoh sing kaya ngono kuwi Mbak Elisa. Ning ngomong-ngomong Mbak Elisa. Pripun? Niki panjenengan suwe banget ora nate ketemu. Kula anane umpama mresani Mbak Elisa ming lumantar YouTube nyetel nderekke Mas Kangkon, nderekke Mas Cahyo, nderekke Pak Sigit dan lain sebagainya. Biasanya juga kirim chat live dari misalnya Pak Sigit niki Pak Jumbo Seswanto juga memantau lah itu baru kita bisa saling tegur sapa wonten streaming nggih Pak. Karang jenengane dalang seniman seniwati sak Nusantara niku saat iki menjadi satu. Menjadi satu. Tidak ada gap-gapan, ora ono Surakartan, ora ono Ngayojan, ora ono Banyumasan, sekarang sudah menjadi satu. Rukun dalang. Rukun dalang. Jenengan nyatane ya dadi dalang juga. Nggih to. Wes pokoknya yang penting kerukunan dalang itu buat ngurip-urip budayane, Pak. Ning ngomong-ngomong tentang dalang, Mbak Elisa. Pripun? Karena panjenengan iso dalang. Ora lho pertanyaane. Ora. Aku iki nganu kok masuk akal kok pertanyaane. Ya. Nek dilakukan wong lanang niku lumrah iso. Nggih. Nggih to. Nek dilakukan wong putri, kula sing gumun karo panjenengan kok lek sila kok iso lek nganu ngeprak iki. Welane niku memang bless minus Bapak Ibu kalau jadi dalang. Nek kakung menika pancene nek kon sabetan nggih to kalau suruh berperang-perang apa? Perangan nggih. Perangan wayang niku wasis. Mergane ora ono sing menghalang-halangi kaya nek wong wadon ya to. Oh nek wong wadon ono sing oh iya. Angel. Nek polahe ngene ora ono sing nyegat-nyegati nek wong lanang. Ora ono beres wong lanang arep plas-plas arep ngumbul arep sotrono beres. Iso tangane ngene-ngene iso nek wong wedok. Plok ngene ya. Kangelan. Nah kangelan. Mergo nang kono kuwi ana suwijining sesuatu sing pancen nanggoki gerake tangan. Nek rasah nggawa cagak mik. Nah, kemenangan. Nah nggih, ming kala mangsa kelemahane wong lanang nek dadi dalang iki kedongan nek ngeprak ngene iki ora kebeneran. Ya. Celeng ngono. Makane nek wong wedok nak nggawa speaker. Nek wong wedok yo luwih banter mergane ra ono sing menghalang-halangi. Nah nggih. Lah nek wong lanang yo mak tus apa ya kuwi? Aku durung tau matus kok aku. Ya Allah, nek muni ra. Mbak Elisa. Menika rawuh tenggene panjenengane Pak Bejo Slamet niku. Pak Bejo Slamet donya akhirat. Slamet. Bejo, sing bener Bejo apa Slamet? Bejo Slamet. Wes Bejo Slamet. Nggih. Elok banget wi jenenge. Parabane apik meneh. Apa? Kijuk. Kijuk iki apa artinya? Ya ya mbok celukane wong biyen nek marabi anak putu lak werna-werna. Tapi apa artinya kijuk? Kijuk iki paraban ning paraban kok. Kijuk. Ciduk. Kijuk. Kijuk itu apa artinya? Kijuk. Kijuk iki ming paraban wae, ora ana tegese. Oh, enggak ada arti. Paling nyeluki, jojo, jojo ngono iki le padane. Oh, gitu. Bejo iki kijuk. Kijuk. Nek kamu apa dulu? Saya dulu namanya aslinya Bambang. Jum. Namanya Bambang di Parabi Jumbo. Oh, Bambang. Masa koyo ngene Bambangan. Ora wangun. Kowe kok ora mamun Bambangan Cakil ngono. Minimal ya apa ya Gatot Kaca lara Bambang. Nuding-nuding ana Gatot Kaca kok negon sing putih. Iki
Iki ta. Arep nyanggep Anoman aku Ya ngono. ora wong ireng. Ireng coba ireng. Beda ya beda. Nek nganu ya wangune apa ya? Anilo lah. Alah saya mboten betondo Pak Jumbo. Nggih ora apa-apa Mbak Elisa. Bakune panjenengan ndonga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Sing Chandra. utama matur nuwun Pak Bejo, Pak Selamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Nggih. Jadi sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayaan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Selamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kitan Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Iya betul. Simbahnya menika remen Nggih. sanget nonton ringgit wacucol menika saking Wacucal. Wacucol. Cucal itu saking remenipun Nggih. dadosnya minta ditanggapkan Wayang. Helok banget ya. Cah Niku- cilik sing seneng karo budaya Jawa ki tandane esuk arep ngerti tata krama. Nggih, wis Nggih. didongake sesuk besok gedene tembe mburine. Tembe. Tembe mburine. Besok iso dadi yo apa piyayi sing apa tratapan. Teh, kok tratapan? Sageta dados piyantun ingkang saged membanggakan tiang sepuhipun. Nggih, amin. Bisa memberikan sumbangsih atau menjadi kebanggaan nusa dan bangsa. Amin. Kyai kang migunani tumrap masyarakatipun sedaya. Pancene kaya ngono, Mbak. Estu niki panjenengan iki piyayi nggih naik daun. Cok muni idune mandi, ucape dadi. Kok hidunya mandi itu? Idu dadi ucap mandi ki nek wong nggih naik daun. Aku tuh ora idu ora mandi. Saiki aku pentas kok kon idu karo mandi. Maksude paribasane iki lho ucape dongane sampean ki mandi iso diijabahi karo Gusti. Kok doanya mandi itu apa? Loh, doane sampean itu mandi, mujarab. Oh, mujarab. Nah, ora mandi adus ki ora. Ya ora reti. Oh. Maksudnya mujarab. Iya Oh ya mujarab. iki ora ngerti. Engko nek tiwas kodo teko ning nggon aku njaluk donga aku ya dikira dukun kok. Loh, ucap kok ngene iki mujudke donga lho, Mbak. Oh gitu. Nggih to. Sing Sampeyan mau penting ndongake tulus ya. muga-muga Mas Fikri iso dadi bocah sing piguna. Ini Ya. juga doa. Ya. Sing migunani tumrap wong tuwa nusa bangsa lan negara ini juga doa lho. Ya. Nah, iki apik banget Harapan, kanggone harapan. panjenengan nggih. Nggih. Mbak Elisa, Nggih, sinambi napa niku sinambi nganu niki wonten panyuwunan kalau Monggo mau. dipun bocor. Niki wonten sing ngersake lagon inggih menika pepeling kanthi sak bawanipun. Ing kaping kalih Manjing Ratri saking penyanipun Pak Ngadi. Lho iki ana duit 50. Oh, Monggo. nggih matur sembah. Waras semua. Disimpen dulu, engko ndak dikira wah Elisa iki wis bayare gede, isih dijupuk duwite ngarep ngono to. Ki rungokke presiden-presiden. Iki tak wehke wae. Mesaka nyimpen dulu tak simpen kene ndak ilang nggih. Ya, nek Nah. dhuwure limbok iki lho. Nah, dulu kene. Nah, Ngarep-ngarepe meneh. kene. Lah ngisor-ngisor. Kene. Ah. Ngopo kayak gini? Ben mana? Niki ngersake pepeling. Nggih. Lajeng menika nggih wonten malih saking panjenenganipun Pak Parju nyuwun lagu pepeling malih. Pepeling saking panjenengan. Menika iya wonten dhuwitipun. Menika mangke dipun aturaken kagem para warga masyarakat ing ngrangkah petung mriki. Ngerangkah betul. Nggih. Nggih. Napa niki pepeling? Nggih pepeling rumiyin. Siap. Bisa. Monggo. Tur iki wong caket karo TPA. TPA ya. Taman Pendidikan Al-Qur'an ngandhap mriku. Diaturke pepeling Mbak Elisa. Ngangge bawa napa langsung? Ngangge bawa. Nggih. Rukun Islam kang lima niki
Aku mau mah gelar rupa anggung ya. Gimana? Ning kono. Wah, kene iki nggon rame-rame kene iki. Ojo boleh nek sing ngene. Apa sore ngapa? Kayak kesenian minak koncer. Apa itu minak koncer? Minak koncer itu pokoknya ya kesenian reko-rekane sedulur-sedulur kula. Sing biyen sampean ikut mayang di sana loh, di Pucung itu loh. Ya. Yang pakai itu kan pakai koncer-koncer itu loh. Ya. Sekarang baru booming di Kecamatan Di Pagi. sini pada suka. Iya, pada minak suka. Koncer. Minak koncer. Itu ada kisah keracyatannya juga. Ada, tapi lucu-lucu, tentang lucu-lucu. Iya. Orang tahu, besok aku tak lihat. Pak Jumbas juga bisa jadi itu. Jadi minak konser? Iya. Oh, kulino, Koko, panglimane. kulina. Oh. Sesuk nek mayang mbok nganggo kuwi. Aku wis tak batin. Kan viral. Wis tak batin mesti aku lakon nganggo minak koncer. Wis tak batin kok Kan tenan. viral dalang menak konser. Dekno mring para sama. Mbak Elisa, J. malam ini juga dipancarkan lumantar YouTube 2 channel. Napa? Satu Ki Jumbo channel dan Tut Andri channel. Oh iya, Ki Jumbo Channel sama Tut Andri sama Lintang Studio enggak ya? Hah? Apa? Malek Ngawi Official. Oh iya. Wes saya akeh saya kuncoro. Apa-apa? Kuncoro ngremboko. Wah, kuncoro. Aja padha. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji. Hah? Kang Kang angka loro salat dene kang telu. Pak Jumbo kok sakini iki milih ngangge wayang golek. pripun? Kok sekarang pakai wayang golek? Ya ini ternyata kemarin itu saya itu nggogok karo ibune, dipoto karo temen. Ini makne Dani ini dipoto ya kayak gini. Ini Oh ini maknya Dani tuh kayak gini. Oh jadi ini ibu. iya. Oh iya Ini miniatur. saya. Oh iya. Kok ganteng kuwi? Apa? Enggak golek. Enggak salah ngomong. Salah ngomong. Ramadan nindakno poso. Aku ngerti. Kenapa kok ndak wayang golek? Ngapa? Soalnya nek pas laris-laris to, kan nanti daripada kangen sama istri ya to, jadi nggawa iki. Kan nek dalang nek wayang golek kan itu caranya menggerakkan kan Ngerogok. iya toh. Nah, iya. Itu tau padune. Iya panjenengan. Bayangke. Ane aku ngerogok iki ya ngerogok wek dhewe. Sekelane beda ya Pak. Penak nyekel sing itu apa ya nyekel yang ini Pak? Penak Ayo jujur. Jujur penak ini. Soalnya apa? Soalnya ini enggak kalau ini enggak ada cegatannya kok. Kok nggak ada cegatannya? Ini golek putih itu enggak ada cegatannya, ini langsung ini. Bles, ini udah bebas ya toh. Kalau yang sana? Sana coba tak pegang gini, sebab kalau megang wayang golek lanang itu. Ini belum sampai sini, Ya. ini sudah ada cegatannya. Nah, ora
kandel iki lho, cegatane iki lho. Ora ado ora. Lah, Kepadyakat ping 5 ngibadah haji. ya. Rukun Islam sampurna. Ya, siap. Yuk, papeling Mas dados. Yuk. Ye ya ye. Ye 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 ye. Oh, oh. Subuh luhur lan asar marip lan isa jakepe oh, oh. Ye, sembah nuwun lenggah rumiyin Mbak Elisa. Wah, jan. Marem rasane iso ketemu Mbak Elisa. Kaya iso entuk tombo kangen ya, Pak. Iya. Dasare Mbak Elisa iki piyayi pinter, mongko ya bakalane iki dokter. Oh iya, S3. Oh iya, wis rampung.